Rumah Sakit RSA foto bersama manten Ibu Bobo nggih monggo kagem sedaya RSA. Tutino kandulan ning ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi tutino kandulan ning ati tekane nyulayani bukan masane aku tresno nilakno aku hati ra kuat nandang rasa kirang muga-muga tresnane ora bakal kapisahke ya. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kasempatan mugi Allah paring kasempatan cinta beneran pastikan ku buktikan ya ibuku akan datang melamar di kau sayang cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Hanya ketinangan sarimbit muga-muga ora dadi apa cinta tak akan terpisahkan tamu dari Wonogiri selamat menikmati hidangan berbahagia selalu Mas Manten Mbak Manten. Dikenok kandulan ning ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dikenok kandulan ning ati tekane nyulayani bakal tresno ora bakal ninggalke ya Dik ya. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kasempatan mugi Allah paring kasempatan. Ora bakal palsu. Tenan no? Dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan
Waktuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Matur sembah nuwun katur dumateng Bobo pengendali Wara Sumbaga Dhuwur. Semangga Bapak. Ngaturaken panuwun.